Yang mana Bu? Mengizinkan lanange bojo maning. Cocok. Yang mana bocah ayu sing sampe sing kerasa ayu ora sampe ngselep ngono ora ring sampean. Teles kan. Panitiane nrokcok. Sing orang ngerti darane kepoyo ya. Tapi memang zaman sekarang itu kursi basah sedang direbutkan ya. Iya. Mulane ki entus njagongi kursi teles ya alhamdulillah. Saya ngaji ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing niat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salam niku hukume wajib ya, dieling-eling. Cuman wajib bebarengan, artine fardu kifayah. Yen wis ana sing ngucapna, kue wis batal ya, timbangane ngucapna tapi ngosok. Kayak kadang-kadang wong donga ya donga kuwi kan berarti njaluk karo Gusti Allah. Kadang-kadang sing muni amin, amin. Amin karo amin kuwi sejen. Amin, amin. Artinya cilaka. Yen amin, amin kuwi semoga. Ya, wong Islam sing pinter. Mulane tombo ati iku ana 5 perkara sing sepisan maca Quran weruh maknane ya. Kenapa maca Quran kudu weruh maknane? Ilate nyong karo ilate wong Arab sejen. Iya benar. Salah sahuruf bae bisa kepleset. Contohnya ihdinas syiratal anggone sin gede ya ki. Anger sin cilik sarton kue kepiting sing kudune ya Allah kula nyuwun dipun tuduhaken dalan ingkang leres. Anger kue ese cilik monine ihdinas siratal mustaqim nyong njaluk dituduhaken kepiting sing lempeng ya. Mulane kaya kiye bokan ucapane nyong anak kurang-kurange, tajwide kurang bener, ucapane karena gugup kurang bener, anger maknane wis ngerti, esi mending baik di pangapura ya Bu ya. Dure-dure wong jawab salam kue hukume wajib, tapi ana salam sing ora wajib dijawab, anger dijawab malah salah. Salame imam lagi sholat jamaah fil alamina innaka hamidum majid assalamualaikum makmum waalaikumsalam malah bubar ya, paham? Iya kayak kue wajib kue ya, kayak kue wajib kue ya dodoke sing pas. Lelaki wajib menafkahi perempuan, sing wajib dinafkahi nang kudune bojone karo anake ya. Dah bojone wong liya dinafkahi ya anak apa-apane ya. Biasane wong lanang kuwi ngerguang beras, biasane kuwi anak apa-apane. Indoli jago arane ubur-ubur. Ya, alhamdulillah sound sistemnya pentol nemen nggih apik nemen top. Tepuk tangan untuk Mas Ajis yang punya. Kenang langganan kita ya. Terus apik, murah ya. Wah, sok malah. Karo Pak Entus niki keberkahan, kula kebeneran nyangking ponakane kula niki ora oleh ngenalane kaya kowe niki no. Oleh ngenalana kaya gitu no. Ketua Partai Demokrat kayak kowe ya. Tangi Mas. Nah, arane Dedi Jaya. Iya, bro. Di salang sing temenanan endah salah coblos. Kiye lagi ngaji karo Pak Entus, lagi ngaji karo Kiai Mahfud.
ya kowe iki ora kampanye noblos ta ora noblos bojone mbok ora no Rika kamene kampanye kena iya ya niki sing tak gadang-gadang muga-muga bisa dadi Bupati Brebes Allahumma wis pokoknya nggak kepengin nanggap entus gratis ya piye bupatine wis gampang tapi engkau ya bu ya dimut-mut dingin wis kisah wis pemanasan cangkem yuk saiki ngaji Yuhal musaidul kiram wa yuhal munadirul kiram istitandulakum bi anna hadal laili fi hajatin nadri al-khoriyah siandong tadkiru fi al-khori kemerdekaan Republik Bibiladi Indonesia sing kaping 25 kalawan tadkiru fi nuzulul Quran Allahumma salamatana wa fi hadal walimah amin selamat lurai amin selamat panitiane amin selamat perangkat desane selamat sing nyiapna panggung selamat sing nyiapna lampu selamat sing nyiapna konsumsi selamat sing wis urunan selamat sing durung urunan siam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun tak nyinggung puasa ya puasa kelin mengko nuzulul Quran bar nuzulul Quran wayang golek 17-an ya iya kaya kowe sampai nang renanggap temenanan nganti udile bodong ora kuat sampean bare-bare puasa kaya mlaka pegawean ya timbangannya kaya turu ning omah ngaji ya kowe ya nyong alhamdulillah nemen Bu teka mene dikancani Mas Dedi uru para alim para ustad nggih ya Allah nyong nembe ndonga assalamualaikum muga-muga keselamatan nggih sampean kabeh sing donga wong siji sing nyemauri wong sakandang bentang kuwe mulane murah-murah nyong mangkat kuwe ada sesuatu hal sing ora kudu nganggo duit ya Pak wong urip butuh duit tapi ana wong urip sing ora butuh duit contohnya wong turu jajal temenan wong turu dengan duit 1.000 ke mesti jawabnya malah mesti kayak gue ya gue puasa wau perintahe ya ayyuhalladzina amanu berarti wong-wong sing iman ya Bu sampai ngerti artinya iman boten lah wong siandong mangane bekaplek ngatek ya yang aku mau liwat nek ana wong wadon-wadon padha ki entus ganteng nemen ya wah ana sing muni ngono aku menyesal kenapa aku menikah lebih dulu ya setelah sekarang saya menjadi janda apakah ki entus mau jawabnya ya gelem nemen ya malah yang seneng randa malah orang susah ya cara bolongan kunci ke rasa bobok bolong dewek kayak ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaih ya Allah umatnya Kanjeng Nabi Muhammad kuning desa Siandong ya Allah us pada kumpul kayak kiye pada pengajian terus pengendikane jenengan ya Allah sing ngaji karo sing pada diajeni muga-muga sami-sami ngaji sami-sami nyawiji mulane ana wayang ngarane sami aji supaya sampean juga aji nyong juga aji kuwi apa aji kuwi dihormati menungsa dihormati kuwi karena duwe agama duwe aturan pada kelon karo wong wadon ya kayak iki Bu pada ngeloni wong wadon angger sadurunge ngeloni pamit karo waline anak saksine loro anak ijab kabul ya syukur bayar mahar arep melarat ya mas kawine nganggo banyu putih ya ora apa-apa wong mas kawin emas pirang-pirang grama kaya ngapa yang ngerbutuh yang kok didol ya kayak kowe ya Bu ya angger nganggo syariat nganggo aturan agama nyong ngeloni wong wadon arane muasaro bil ma'ruf hubungane arane ibadah ya bleh ya tapi angger nyong ora poyan karo waline
laka saksine ora ijab ora kabul, tangga teparone ya ora oli berkate, padahal gemblonge ning sore bodinan umpamane ya. Hubungannya pada baik, perangkatnya ya pada baik, wong wadone yang meledaknya pada baik ya, wong lanang modote ya pada baik, tapi hubungan di luar nikah arane zina, hubungannya orang oleh pahala oleh neraka ya beli bu. Kita arane gambaran endah sampean apik. Kenapa wong kudu duweni agama ya, sing dititeni wong ki kudu duwe aturan, soalnya wong ki hati-hati lho, sebelah kiwane kewan, sebelah tengene malaikat. Paham? Angger kewan kue ora digen akal, dingene syahwat atau nafsu. Nafsu ya, sing apik ya, ngek ya. Nafsu. Ki wis ora apa-apa, bengi-bengi ora apa-apa ya, Bu. Wis kok nganti sahur ora apa-apa. Bajane ki mengko subuhe diundur jam 8 awan. Kayak Bib Torek, iya. Subuhe diundur. Ya. Ya wong subuhe pan diundur ya ora bisa wong Kanjeng Nabi wis lakang. Ku ana dongenge sahabat menganulir imsak ana. Engko ana. Menan wis. Nyantak galgil kayak iki kiyaine melu sih ya. Bukan salah-salah sih dikepruk kiye. Si dikepruk gurune. Ngomong gurune melu. Jare gurune nyong menene kayak kiye. Nyong kan Pak Endus ke saya lugune kan duduk kiai. Kowe kan meneh kiai haji maksudnya apa sampe? Ngomongin al-mukarram ini bukan kepleset al-muharam aja. Besok mana ngarep nyebut Pak Endus ya Ki Entus bae. Wong ki bisa lugune kowe ana singkatan. Ki kowe ana sak kecap sing ora diucapna ning ngarepe ana. Rik. Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kewan kue ora dimenehi akal. Iya. Dijawab kewan di luar rezeki kok. Mikir disetel mikir ya. Sing arane menungsa kue godeng sebelah kiwane kewan, sebelah tengene malaikat. Iya. Harus medang ya kayak kaya. Masuk. Komplit kok. Iya, komplit. Kewan kuwe dimenene apa? Dimenene mung nafsu syahwat, ora dimenehi akal. Mulane endok diangremi mecah dadi jago, barang jagone gedhe ningkringi mbokene ora apa-apa. Iya. Kowe karena kewan. Paham? Iya. Angger malaikat sifripun Pak Entus, ari malaikat kuwe dimenene akal tok. Ora dimeni syahwat. Mulane malaikat kuwi samina wa ta'na, saben dina isine mung dikir tok. Laras. Iri-wari maring swarga ya wong ora duwe nafsu. Tapi angger menungsa. Kalau manusia kita semua adalah diberi akal juga diberi nafsu, betul? Betul. Jadi kita jangan sampai terjerumus menjadi hewan ataupun kita menjadi orang yang hina, betul? Betul. Jadi kalau kita sebagai manusia kita tidak boleh meniru hewan, betul tidak? Jadi seorang laki-laki itu tidak boleh beristri lebih dari satu kecuali AA. Kecuali AA. Mulane ngeten Bu. Menungsa niku dimenehi akal, dimenehi nafsu. Ya, dimenehi nafsu. Karepe napa? Setan, kowe pinter nemen. Wis walaupun umat Nabi Adam sing dicekel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Kowe dimenehi pusaka loro kanggo gawe ngusir setan. Siji ya kowe la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ping pindhone istighfar njaluk pangapura. Pangapura karo Gusti Allah ya pangapura karo menungsa. Mulane kaya nger pan puasa kan ana sing kirim-kiriman jajan. Yudarmi
nyong njaluk pangapurane ya yu. Nyong sing setahun ki bukan salah ya nyong panjaluk pangapurane ya yu. Yu Warni, nyong pan maring sampean kok sampean meneh kebeneran sikep-sikepan tangis-tangisan. Nyong njaluk pangapurane juga. Karena pan padang lakoni puasa. Kowe ngerti nyong ngarani unggah-unggahan. Ning kene sih. Aja kok si ilang. Tulung aja kok si ilang. Temenan. Ki nyong wingi nembe balik ke rapat Les Bumi PBNU. Lembaga Seniman dan Budayawan Muslim Indonesia bersepakat mengeluarkan rekomendasi bahwa budaya-budaya NU sing goleng pelosok-pelosok mbiyen tahu diacarakan karo para ulama-ulama lawas supaya kembali digali lagi dan kembali untuk diamalkan lagi. Ya Bu ya. Menungsa setan. Setan kuwi nempelane hawa. Mulane ana hawa nafsu. Hawa kuwi artine kaya kiye. Sing ndadekaken perkara kuwi dadi ora apik. Contoh, nafsu amarah. Kuwi nafsu kaya kiye. Nafsu amarah kuwi nafsu lumrah, artine nafsu kepengin mangan. Angger turu, angger arep kepengin turu, angger ngelih kepengin mangan, angger korong kepengin nginung. Kira-kira meteng-teng maring bojone kan kaya kowe ya. Kowe nafsu kowe arane nafsu amarah. Cuman angger dingin hawa nafsu amarah sing maune bener dadi ora bener. Sayyidina Ali bin Abi Thalib haramallahu wajha nate ngendika wong Islam sahabat-sahabat kowe angger kira-kira kuning dalan tulik ana wong wadon bloes kaya nyung kaya ora kuat balik terus primen serang bojone kan kaya kowe. Dadi Bu, salah sijine tugase bojo kowe nggo ampet-ampet Bu. Sing nerima ya. Arane wajar titis kaya kowe. Kowe Sayyidina Ali sing ngendika kok maca lho nyong lho. Tapi barang tak pikir oh iya bener ya. Lah nyong arep ndeleng sindene nyong kaya bloes kaya balik ya bojone nyong sing nggo sasaran ya. Nggo latihan fisik kok ya ble. Iya. Ini kemuyu ini. Ya, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Hawa ditempelaken. Mulane apa? Mangan, wis mangan wis kayak pernah loro. Urip nggo mangan apa mangan nggo urip? Ya Allah, sampean wong nyong iki entus, mangan segasa piring bae ora dijejel-jejelna ora manjing. Iya, Bu. Bener bile. Sampean kuat mangan ping pira le, sampe tak gen 3 piring le kaya apa. Wong panganan kowe lucu, panganan enak dicampur karo barang sing enak dadi ora enak-enak. Soto enak dicampur karo rokok di Samsu sing enak, jajal kok dadi ora enak. Temenan. Mulane Gusti Allah ora seneng maring wong sing meluwihi batas. Kayak iki lucu ya, jamane kok goleke. Nah, kurang seberapa jam. Orang maksudnya seberapa jam terus golek. Ini nerangna. Ya. Hawa nafsu wis mangan tapi kepengin mangan, wis suki si kurang suki, akhirnya apa? Buta mata, buta telinga, sumum bukmum, kelalen kue duitnya rakyat, timbat pejabatnya, akhirnya apa? Cekel KPK cegeduh. Oke, besok kemben, gue nyong tahu maca kitab, bu kitab bayarannya apa nyong keder bingung. Kue besok kau neng neraka, kue wong-wong pada nangis, dongeng pada jejak maring neraka, kue wong pada nangis. Ya Allah, kulo jaluk dibalik namane ngurip maning sebelumnya kayak gini. Ngerti ya kayak kita itu tak balik maning. Ya Allah, kulo nyuwun diwangsulaken urip maning ya Allah. Orang arti wis kiamat tuh ya. Kulo nyuwun dipun wangsulaken, ponan nyong kok urip maning ya Allah, nyong nadar temenan walohi. Kayak sawai nyong pandak dol, pan tak bagi-bagi kena maring fakir miskin. Kayak umai nyong pandak dol, pandak bagi-bagi kena. Kayak dunan nyong sing pating telesep, pandak bagi-bagi kena kabeh karo wong melarat ya Allah. Nyong jaluk dibalik na urip maning. Malaikat yang jawab, olah bita, olah bita.
Orang susah cerita akhirat. Wong harus kena perkara polisi kepleset jelek mancing bui, orang bisa nyesal. Senajan harus balik na duite, tetap pekerjaannya kudu dilakoni dingin. Ya boleh. Mulane sadurunge nyong sampean mati yo sing hati-hati. Mati husnul khotimah sama ngerti boleh artinya husnul khotimah, Bu. Ya saya primen maksudnya. Maksudnya kayak gini. Endah sampean teng ketekan tamu sing terakhir arane malaikat Israil. Kowe panggawa nyawane sampean. Kowe matane aja mendelik-mendelik, cangkeme aja gemboran. Lah wong sing tekan malaikat Israil kok tar sini. Kayak tebak kaya lara tebak tar sini. Cucuk-cucuk kok kaya gitu. Beli gobloke maning jare wong mulane wong ngaji ki penting nemen. Lah wong bapane lagi sakaratul maut. Anaknya orang tahu ngaji. Malah takon, "Pak, kinyong sapa, Pak? Kinyong sapa, Pak?" Lah wong lagi sakaratul maut ditakoni. War konangannya tak jejek rai desisan gue. Ya. Hawa nafsu. Hawa ke berarti sing marakna dadi ora apik. Kumpul karo wong wadon kowe karo bojone apik, karo ora apik karo sing lakoni, sing ora apik sing kedodokan no. Padahal bojone nyong ya. Selingkuh karo wong liya, sing pada selingkuh kan enak. Lah nyong sing ngrasa kena. Iya boleh. Nah kayak kowe. Sampe nurus cerita-cerita, nyong cerita kayak gini nyong bisa ngerasa kena karena nyong wis tau nglakoni. Temenan. Bojone nyong ki tahu, paham. Tapi sing wis ya wis semua tidak ada yang menyalahkan satu sama lain. Kabeh-kabeh demi pelajaran muga-muga dipangapura kabeh leres. Kan kayak kowe. Husnul khotimah, Bu, ya kayak kiye. Jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Kayak kiye. Dadi dekong maning ah. Pedange kok meneh. Kok susah ngutang jogo dewek. Wes borongan bae sisan. Ya Allah. Bismillah. Lah, apong-apongane pabrik gula Banjarat mah tutup. Tapi ya dudu salah sing nuwangi. Bahasa Arabnya ngernuangi wedang teh kan tafadhol, silahkan. Azrob, azrob, azrob. Krungune sing nuwangi asrep. Wis apa wis ya. Bu, ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli alaihi. Wawan pangandikan kalian malaikat Israil. Suara saya diganti manis, suara usah. Mungkin minumnya manis, honornya murah. Minumnya asrep ada tambahan. Kayak uang gula. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bu, Kanjeng Nabi sakit omong-omongan kali malaikat mboten, Bu? Urung tahu diceritani Kiai. Ketika Muhammad durung dadi, kan Nabi Adam karo Siti Hawa menikah apa arane mas kawine kan maca solawat. Iya, Gusti Allah nate paring dawuh, angger laka Muhammad ingsun orang nyiptakna bumi kelawan langit. Lah kabeh sing dumadi ning alam jagat raya, ya malaikat, ya belis, ya gunung, ya laut, ya kewan, ya tetukulan, tumbuhan, manungsa, jin, kowe kabeh digawe metik saka nur Muhammad, cahaya Muhammad. Lah mulane malaikat Jibril kan ora wani munggah maring Sidratul Muntaha. Kobong sih, ya. Kanjeng Nabi ta bisa. Leres. Berarti Kanjeng Nabi ki weruh karo malaikat mawujud weruh. Mulane ketika ketekan malaikat nggih wonten gua Hira nggih engko ana Iqra Iqra ya Muhammad Iqra bacalah bacalah ndredeg barang mawujud malaikat kowe jare ki Mahfud malaikat Jibril kowe suwiwine anak 6 lembar nggih
600 lembar, mangkane suwiwi siji ki bisa nutupi bumi. Kuwi digawe saka nure Muhammad. Lah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi omong-omongan karo malaikat Israil biasa jagongan. Wong dijabut nyawane laran apa mboten sih? Kanjeng Nabi, larane gue angger dijereng-jereng 300 tahun, gue ora mari. 300 tahun, rika umure pira? Larane ora umum. Mulane ketika Kanjeng Nabi badhe dipun pendet, hai malaikat Israil, monggo panjenengan kula aturi mendet nyawa kula, tapi kula nggadahi panyuwunan setunggal. Napa Kanjeng Nabi? Larane umat Muhammad, umat kula kabeh didadekna siji nggo jebut nyawane kula. Larane wong sajagat dadekna siji. Kira-kira pemimpin saiki ana beli kaya kuwi. Larane kok didadekna siji. Kok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wau teng pembukaan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nabi safi anna safiuna sing arep nulungi kula wonten yaumal mizan ning dina pertimbangan. Ya, Bu? Iman, ya ayyuhalladzina amanu. Sing arane iman kuwi percaya. Sampeyan percaya anane Gusti Allah beli, Bu? Temenan. Tak tes ya. Begitu sampean sembayang Allahu Akbar, angen-angene semen mari ngendi? Peladangan ora karuan ana mikiri Allahu Akbar, lah badane wis berat. Wong Allah ora katon kena ngapa sampean kon percaya? Percaya karo Gusti Allah termasuk rukun iman sing pertama. Iya. Iki kaya iki lucune maning. Gusti Allah ora katon, ora kandegen, Gusti Allah duweni sifat wujud. Allah wujud kita muhalafatu lil hawadisi kiamuhu binafsi. Hop, stop. Sampeyan ketir lek. Ora kadegen ora katon tapi Allah duweni sifat wujud. Dudu muni Allah kowe ora katon, sing ora mampu ndeleng kowe matane Rika karo matane Nyong, bleweru. Paham? Aja manika Gusti Allah sampeyan dikadar matane weruh sinyale HP, sinyale handphone ora kober sampeyan mangan. Mana-mana plodong, mana-mana plodong, mana-mana plodong, mana-mana plodong. Iya boleh. Dikadar sampeyan weruh belis, weruh jin, ora kober ngeloni bojo temenan. Dadi ora muni Allah kowe ora katon, sing ora mampu mata kita. Toli ora, sebab apa? Sifat wujud di dalam sifat Allah tadi adalah sifat salbiyah. Ini Aryo, sifat salbiyah. Salbiyah kue artinya kayak gini, salabun mufrode, ngeletek, klotok. Apa sing dipikirakan sampean? Apa sing diangen-angen ning ati? Ora kaya kue. Allah lanang jenggoten ora. Allah gede nemen ora. Wong swarga gue besok sawong kejari gaya ini Nyong pan oleh 7 provinsi 1 orang. Mulane bener bojone 40 ya 7 provinsi. Terus Nyong kadang-kadang Nyong takon karo ki kuwe. Lho kan bojo 40 bisa gilire. Jare gaya ini Nyong ya bisa primen kayak gitu terus kok. Tahiyat terus ya wes keprimen neng mana tala kejamu anggar wis godeng swarga sampean pan mendem pan delembok pan apa bae oleh anggar wis ning swarga. Paham?
Dadi raja 6 provinsi, paham? Darani apa kira sampean manjing surga? Ya. Mulane melu kiai ya. Kiai ini ning swarga ya. Mari. Karena ini siapa? Ajis, pegawaiane tukang sound system. Pegawaiane bantu kiai teng pengajian. Oh iya, malaikat ya nur. Ya kiai kuncine Jis, mana maring swarga, tapi neng emper ya. Neng emper Bu, ora cuma neng swarga ya, Bu. Ya. Jadi sifat salbiah kuwi berarti ngeletek. Sing ora mampu sampean. Contohnya ora sak Gusti Allah, lah ciptaane Allah bae sing paling ringan. Entut. Sampean tahu runtut le? Bisa sampean sering maido ning masep kok kentut. Padahal weru be ora. Sebab apa? Mambu krungu karo silite kerasa. Nyong angrawan kaya ngentut tut ngono kaya ana balik. Silit kaya ana balik. Iya. Tur entut contone maning ngesuk dina apa? Ngesuk dina apa? Yakin ngesuk dina Senin? Tau wujude dina Senin le? Lah. Paham nggih? Kiarane ndak memahami Gusti Allah ndak sampean terang benderang. Ya. Aja ngawur begitu sampean nyembah Allahu Akbar, pikirannya minger, kowe wis sirik. Paham? Kayak kiye. Gusti Allah ki anane ning iki. Ki karo ten ngaji makrifat ya. Ora apa-apa wong makrifat umum. Sampean coba saiki bayangna. Bada-bada numpak perahu nabrak es. Nang laut jeber praune rusak, liyane mati kabeh. Sing urip mung sampean tok. Kowe be karena apa gedebok 1,5 meter. Ombak kampul sampean kaya kiye do. Ulane durung uwur-uwur tiras ning langit jeber udan. Ketika sampean wis ora bisa njaluk tulung karo sapa-sapa, timbul angen-angene sampean bahwa jagat ki ana sing duwe, jagat ki ana sing bisa nulungi, ya kowe Gusti Allah. Paham, Bu? Paham. Mulane anak tembung la haula wala quwata illa billahil aliyyil. Lakadaya kekuatan kecuali mung Gusti. Iman ya, percaya ya. Iman, ya puasa kowe iman. Lah saiki nyong tak takon sing arane Ramadan kuwi apa, Bu? Artine cara siandong iki Ramadan kuwi apa? Keprimen? Iya bulan puasa, siam iya nyong ngerti. Nyong takon cara kenene kuwi apa Ramadan. Dah ayo. Mangane kaplek ya kaya kuwi. Ramadan gue artine gue membakar atau ngobong. Sing dobong apa? Dosa-dosa ning nyong kabeh lagi diobong ning sasi Ramadan. Mene karo wong Jawa ning sasi Ramadan ki lagi diremet-remet. Iya. Lah jare bulan puasa menene setan dicangcang. Setane dicangcang tapi agene sih buka. Hati-hati lu sampean. Aja turu-turu muni setane dicangcang lele mentek. Oke, nyontar mana gimene? Jujur ya. Kita arane saru sithik tapi jujur. Jujur awas. Oke, sampean nang bulan puasa kaya sahwate tambah mendeng-deng lho. Jawab sampean. Iya, tambah. Dah kowe ning kono. Bisa sembahyang subuh larak tanggane ya. Tapi suara tak cerita kenal aku tahu pengalaman-pengalaman pahit para kiai-kiai nyong weruh soalnya nyong ya weruh. Kowe tak kombongna wong kowe kiai ya. Ngono arane ngublek tai ning bathok. Benar. Sip nemen ya kiai bisa kayak kiai ya. Dalang bisa kayak orang ngira. Iya kayak Ladoni. Ladoni itu berarti orang ngira. Nah, Bu, Bro. Ampe itu. Ramadan gue berarti bakar, Bu. Mulane apa? Rawan-awan nemen kayong panas ya. Hawane panas. Ya panas mau lagi diobong. Puasa itu paling baik adalah tidur.
Tidur soten sing duwite ana lah sing anake durung dipakani tidur ngawure pur nemen. Sing arane tidur kuwe dudu turu mleker tapi tidur dari semua penglihatan, dari semua apa. Kan tingkatane wong puasa kan ana telu. Sore saja kita kenal golek bae ngosong kurang 5 menit mani. Ora iki cerita kok goleke luwih lucu, Bu. Apa tak cerita bae endake ora nyambut gawe. Melas ya. Cocok-cocok tumpak rayos. Ya. Ya Allah, alhamdulillah. Puasa, iman, puasa, terus la'alakum tattaqun. Nggih? Bu, soal puasa kayak gini Bu, sama ora sang rengkeng Pak, Mas. Bandingin apa? Rika kowe nglakoni puasa be kabotan kalah karo uler. Uler pan dadi kupu dadi apa dingin? Entung. Krugat ki lagi puasa. Entung kan warna loro, entung sing anteng karo entung layinah. Krogetan iki. Angger sing anteng kowe slamet dadi kupu, angger sing krogetan totol ngayam ya blek. Puasa ya kayak kowe wong lagi puasa kok plenti, katotol beli soya. Puasane mung olihe ngorong karo ngelih, bener? Aduh, anu ndarani. Kok kowe lupit karo selendangnya pan cerita Lailatul Qadar dengan kok. Pentol nemen iki ya kan temenan. Nyong soalnya apa? Sapa bae tak guroni. Tukang becak pe tak guroni. Nyong ke berguru tentang kesabaran karo tukang becak. Sabar ngungkuli tukang becak laka, Bu. Jajal tukang becak 4 jam luru penumpang ora oli. Saking sabare becake ditumpaki dhewek. Nggih. Saking sabare. Arep dadi wong lanang pengen sabar niru sapi. Sapi. Lah sapi lanang ta weruh bojone sapi wadon lagi diperesi susune be malah jogetan. Kowe tak jadi tiru sing kaya kowe. Aku wis ruduk kok. La'alakum tattaqun supaya nyong sampean kabeh bisa dadi wong sing takwa. Sebab ridho Allah kowe mengko marang wong-wong sing takwa. Nyong tak takon wae. Takwa kowe apa? Takut istri tua. Takwa kowe nger bahasa siandonge nurut. Nurut maring dawuhe Gusti Allah. Contoh sampean duwe anak 7 umpamane ya. Sampeyan anake pira? Loro. Sing kewadahan no, sing ora? Iya. Hati-hati wong lanang lho. Kowe benih-benih kowe aja dikecretna kowe. Nyong kuwatir mbok sing diguwang nang kolam kowe malah benih sing dadi wong saleh ya. Wis aja sarane kepoko karo bojone lagi ya. Ya. Mulane kadang-kadang tak pikir-pikir ya kaya ngene apike wong duwe bojo loro ya arane. Bu, sampeyan nang ninggalna salat sing sebulan paling ora 7 dina ya Bu ya. Puasa ya ora dudu kok ya. Lah ibadah sing keri-keri kaya kowe sampeyan wis tau nyaur apa urung? Gampang carane nyaure. Nggo ngijoli ibadahe sampeyan sing keri jane siji tok. Mengizinkan lanange bojo maning. Bojo. Beksene ya, beksen ora sutik nyong. Kembalikan aku ke rumah orang tuaku. Kamu dibalik nang wong tuane merongos. Iya, ya. Wong wadon saiki, wong wadon gemien ta ngerti gentak wong lanang nurut ya. Barangane sinetron. Tidak Papa. Mama juga punya hak. Jare sing duwe hak nang kathok kok. Wong wadon ngene kolor hakan. Dene wong wadon anake sampean ki sing umur 17 umur 12 kepriye domonge opo? Nganggo kaos ora gelem nganggo kaose dhewek. Senenge nganggo kaose adine. Mulane keciliken modele katon, kadang cawete katon ya. Kaose adine. Sampe nang weruh wong wadon kaya kowe pimen? Ora batine sampeyan pimen? Ngucape. Alhamdulillah pas bener. Ana wong gelem sedekah kok ya.
padahal sampai tak pasang nyong ngilang susune yo mas ora oleh ditampok kok ya kowe tau wis dipledingna dhewe alhamdulillah wis kae bae lah ada ribut omongan ya macam buku abele modern dong sampeyan suka moni anaknya ora diarani modern timbang ora selamat benar ngomongi ya ngomong hari ngomongi bocah gue ya aja kejar-kejar bocah no si cilik-cilik kayak gini jadi sepatani boten berini sampe lagi ngliwet ngurup nang nganggo geni ya nganggo kayu sebabnya panak kompor gas dingin kompore ora dingin carane nganggo barang bebel sampean kompor kayak waduh yang jeblok ya jeblok temenan no iya ini cangkemnya kompor kayak waduh yang jeblok ya jeblok temenan ya kayak gue terus kene lagi kayak kiye kumbane nglomprok genine cideng bocah rewel bocah rewel besi goblok ya goblok temenan contoh ibune Mas Dedi kayak lagi Mas Dedi rewel nemen biar ngomong kayak gitu Mas Entut anaknya nyong Dedi kayak rewel temen gedene muka-muka jadi bupati nyepatane sing apik ya yang mana bocah ayu sih siapa sing kerasa ayu rasa mingselep ngono ora ring sampean nah ya takwa kue artinya nurut bu nurut supaya nyong sampean kabeh dadi wong sing sendika dawuh nurut sampean anak pitu sing rewel karo sing nurut eman ndi wis anger Gusti Allah eman Gusti Allah wis ridho tulis sampean gelem njaluk pangapura menegakkan la ilaha illallah selamat bu ya nah kue puasa ya entung uler pandadi kupuk dadi entung sampean pandadi wong sing nurut oleh undu-unduan swarga puasa kan kayak kue kutiba ala ladzina min qablikum wis didawaken puasa kue ora mung saiki tok umat sadurunge Nabi Muhammad juga wis ya berang-berang Nabi Daud puasane dina puasa dina ora dina puasa dina ora ya